Boleh iki. Ding tak digawe ora punya apa. Tek mogok niki lho. Pak. Apa sih? Ini rencangan niku apa? Banyak apa buat motor motormu? Mogok niki. Hah? Mogok Mogok. nggih. Ngarep ngendi ki, Mang? Ajenge langsung Mulai ning omahmu. nggih. Rusak apa nih? Buka mogok mati jujur kandangan mau. Lah kuwi wis mbok cek borong, busine apa bensine. Sampun gan, Pak. Terus Lek bensinnya nggih tasih, busine normal. agak kena. Mboten. Wis telak kesusu gak? Nggih mboten, Pak, mengajenge wangsul kok. Lek gak kesusu, Nggih. Bang Mandor tak nyerbeti sik, ben resik engko bar tak ter ning omahmu. Niki ditinggal mriki napa? Tinggalin ning kene gak apa-apa. Oke. Ya. Nggih. Masalah mriki niki motor ya. Yo. Yang parkiran mana sih? Nggih, Pak. Pundi kula terus nih, Pak? Hah? Kula terus nih mawon. Terus nih? Nggih. Gak apa-apa. Mboten ana apa? Siram riyen apa pripun ngoten? Ya wis, tutokno. Nggih. Aku tak adus dhisik. Nggih, Pak. Ben Nggih. resik. Nggih. Lah niki wau sira jenenge tepundi to, Jiran? Aku yo arep ngeterne awakmu kuwi no. Oh, nggih, pun kula terus nih mawon. Ya. Siram. Jajal gak mbok delok nih. Sampun pun kula tingali wau. Engko bensine entek mbok tuntun ae mesti ra iso mekan no. Sini. Hah? Tasik wae, Pak, bensinnya nggih. Ijek tenan ya. Tasik. Ya wis, ha. Nggih, Amit. Aku mau kan belajar numpak ngene iki ya. Enak mbane numpak ngene iki. Terus iso ndang nyelengi ndang tuku ngene iki. Jadi hati numpak kol. Lembur ya wong ya belajar ya aku. Itu kan tunggu ora langsung mulai bisa dolan sih. Terus misalnya soal numpak kol. Kayaknya di timur sih, tidak langsung mulai. Oke. Oke, Iya, wis mari Bro. sampun Pak. Wis mari. Ayo, udah. Temu di. Omongmu ngeterne awakmu mulai. Lah motor kula mengke. Alah wis gampang kok sok ben apa sesuk tak celokne bengkel. Lah mengke tangklet ibuke motor itu pun di. Engko tak omongane ibumu. Ngoten. Yo, montore ning nggonku memang rusak. Nggih. Oke? Nggih. Yo. Yo. Nggih, Pak. Oke. Wis ya? Nggih, sampun, monggo. Golek dari motormu ning ibumu wis ngomong mandor. Tenang ae. Nggih, Pak. Pancen motor gak enak. Gak kena di Pak yo. Nggih. Yo ta? Nggih. Go, sepi. Lumayan. Prek ngewedhus loro sakmene prek wis warak. Ini diurung sarapan ya ketisuk.
Alah, lah wong karete ning jero kok. Lah, kok orang gowo? Ah, mbuh. Dari ngene pre kena. Terus loro wis marek ngene iki. Ora wareg dicampuri golekne rambanan sanding omah kayak kena. Ya ini wis mendung musim udan marai. Dobol ra kuat. Dur. Alah. Enak ae. Warung ngomong buka burung. Cukup nggih Pak, kula tenggene rencange niku wau. Hah? Tenggene rencange. Oh, ngono cangmu. Nggih. Ajeng wasul niki lho kok mogok niku wau. Mbakmu ya enak kan nang warung. Enten teng ndi yo? Lah petak loro cek gene rono buka. Digunane teng mriku nggih Pak. Rono neh. Nggih. Kerja denganane ya ora dhewe. Film niku to. Yo. Turu nyambut gawe, rong bar wis turu. Oke. Terus piye ngono kuwi. Bayarane njaluk genep. Soro ngrasakne kaloro kuwi. Untung sesuke aku ngejak wong, Oke, niku. ora wangi resik-resik dulu teh mari. Jen, ya ta? Nggih. Woi, mate. Arep nyandi. Niki lho, pados pakan. Hah? Pakan, Pak. Jangan temu di. Iki lho arepe mlaku-mlaku arep ojen iki lho. Pokoknya kojen. Heeh. Kula temut nggih. Ngono wae. Nggih. Lah montormu. Mriki no. Kowe kono. Nggih. Dusmu piye gak apa-apa? Aman. Sowan lho. Kan aman, Mas. Aman. Bisa buka dah. Saged mriki to. Oh. Tutup neh kok. Jalan-jalan ya. Yo no. Ini ora awakmu senengane ngapusi wong ae. Buat nanti ngapusi ya. Jaluk kerjaan. Turu ya, Jen. Nggih. Nah. Iya. Leren no kok. Kayak pintere ngomong di. Nyandi wong iki. Ngapa kok tak ning kene iki bentar iki? Ora bocor. Tapi yo enek. Nyandi kethek iki. Kalau tinggal ning kene. Opo iki? Makan suket bae. Bonjo beras mat bonjo suket. Ulup apa piye arep iki arep. Nyandi cah ini. Moncor tinggal geledakan ning kene. Gondol maling kok gak digawe. Kaya wong sugih ae moncor gledak. Jadi yo ramah lho. Nyandi cah ini.
Nah, somat tenan iki. Ini somat. Besok Ngaji. Ini lho. Motor tinggal ning kene. Kok karepmu ilang karep. Kok. Bener wedi kan ono ae. Ya Pak Wakil. Mas saya. Ini kan penak sih. Hah? Ya. Hei, Pak Ben. Oi. Ada budi, Pak. Gila ngeterne cacah. Jalan-jalan gila. Aku kaya Ben, oh. Angka bae malah ning kono. iya hawane adem kok jalan-jalan sekali-kali. Pak mobil. Motormu ilang lho. Tinggal yang pas emang. Yo. Motor karo suketku ning kono e. Terno lekno aku. Iya, malu. Boten, Pak. Ya, suket kula kali motor kula teng pos wawok. Tinggal tenan lagi ya. Nggih, aku terno ya. Nyapa bareng mobil ngono. Ya motorku karo suketku piye? Ya usahamu usah lah kemelinti numpak mobil. Wes jangan terus, Pak. Beh. Montore kono. Tenang kok. Karo Kaluran. Wes, wes. Aku emang lho, Mat. Karemu piye motor gledak ning kono lho. lha emang lho, Bang Mandar karo Kojin numpak mobil aku yo pengen to. Pengen melok mubeng rono. Ya untunge iki mung ora gendol maling motormu. Lah iya. Lah penan numpak mobil hawane adem, aku malah lali. Gayamu semuge motor gledak batur tak jual rosok mau piye. Lah iki mang tak kira beras. Lah aku ngarit-ngerit ning wedhus loro kae no. Kok wedhus ya? Lah kene kandang ae wedhus sapa? Oh, alah. Oh, aduh suka to. Heeh. Lah kok ngasak ngono mbuke. Cocok mbok kula apa piye, Be? Lah iki engko wedhus loro wis marek sakmene iki. Engko Ora. sore ngarit neh. Ya ora mungkin warek sakmono kuwi. Wedhus cilik kok. Yo wis lah no. Lah iki piye aku? Lah nyapa? Lah wis sirmu nyandi. Iki mbok keterak lho. Iya no. Lah, iki aku mlape rono, ceweknya mbok nyandi ngono ki. Yo bali rono, aku tak rono. Lah kowe- kowe Lah kowe pramesane lah aku mlaku. Lah mlaku kok kowe Kowe jenenge Rastia kawan. ora butuh kok setia aku. Ya karo kowe, ya karo liyane. Ndang, wis sik aku sik. Kembali rono le no. Ah wis dilan aku mang iso tapi kok bisa nyandi, bisa kopi po. Nyandi ngono. Lah wong aku adus e urung kok. Bro, dipakan sik wedhuse. enggak mulai ngono wae tak dolan aku. Engko petuk rono kok. Terakhir Marung. Mbak Pusine. Ora ora. Mah. Oh. Cak. Kan ono insul ning warung. Cak ngopi ra gelem. Goblok ora. Tak luwe, Dos. Yo. Iya ya sik to dibukani lho.
Iya. Oh, gitu. Gawe royokan. Iya to karepe. Warung ya kudu gawe strategi. Diengenane kadung macang gianteng yang kedisian kok. Tanono cah engko lek mesti rene. Aleni ngene kemari. Nah, aman. Mune ya, Dos. Enggak adus e. Nyandi somat mung. Jangan pernah nggih mampirian to, Pak. Yo, mampir sik no. Nggih pun monggo. Eh. Omongmu kan omongnya ibumu. Nggih. Tak omongne kok. Nggih, kok mampirian, Pak. Ayo. Omongnya Hawane jan mendukung. Adus seger. Kayak ngene iki lho premek, kudu turu ae. Macak-macak dhisik ben ketok ayu to ah. Kayak ponak aku ndek ini lho. Dijak Bang Mandor lah. Numpak mobil kayak dia dijak nyandin ya. Men sakjane aku nyawang ngono kuwi. Tapi kok aku yo malah pengen. Ya. Apa enek sing gonceng aku, apa ngejak dolan aku, dijak mangan, Dek tumbas mam, Dek tumbas minum ya, tumbas jus ya. Oh, Mas, aku rong jus aku ngono. Tapi sapa sing ngejak aku? Enek sing arep jodohne karo ketek somat. Kayak dure karo aku semeter kotor dadi ndanak supreme sak botol. Salah. Aku kok ngrambang teko ndi to? Maca ae. Mbok dikunya pun kok kembrengan dhewe tak mandi. Mosok yo bucin. Umur sak ngomonge arep kubur kepiro ya. Kok 11 12. Hei, Bode. Heh, lek ra ngegeti wong tuwekno geniyo kowe iki. Ora lho, tak rungokne kat mau gembreneng dhewe jenenge nyapo. Ngomongne lanangan, jenenge lananganmu sapa? Lanangan dasmu kuwi. Lah buktine wong kat mang tak rungokne gembrenenge sing diomongne bakal lanangan, nai. Lanangan dine. Rene olehne tak omongi. Apa neh? Iye nyapo anu ceritani lanangan dine lanangan sing arep tak takokne iki lanangamu ku lho malahan Bang Mandor ndengi nawe dijak metu sedina blek ra mulih ora nggo apa-apa dina blek endi to Mbok Dik kek kowe dijak nyapo ae terusan ngono kuwi aku ndek ingin lho mek dijak golek mangan tok bar jagungan dilu, bar mangan terus mangan-manganan. Mangan tenanan kok mangan-manganan. Mosok mek ngono tok. Lah ra ngono tok ya arep piye to, Mbok Dik? Lah gak kaya nek film-film ngono kae ya. Iki nduk film, Mbok Dik. Lah apa nek ra film? YouTube. Nuwun. mbokmu karo Mbak Yumu ketok damai akur ngono kan. Alah niku pas bener ya akur, Pak. Asline mboten niku lek boleh kadung padu nang bioskop nggih. Kerah iku sampe jipek teng griya. Jipek kadang kula tinggal medal nggih sampe jipeke.
Kadang ngebame masalah warung terus ngeten lah kowe wonten ya, Pak. Ini meneri nih kalau pas akur. Bos, mereka, Pak. Yo, Lek ditakoni wong tuwa iku mau ya sing tenanan. Aku yo wis tenanan, Mbok Dik, kat mau. Lah terus ngono ki lek nek mobil barang ngono ki mau apa ya sing mbok omongi? Ya reno-reno, Mbok Dek. Ngomongnya penggayaan, ngomongnya warung. Ngono nyapa tuh jane? Yo ora nyapa-nyapa, aku lho yo mek takok. Gek sewayah-wayah pomo aku enek sing ngejak ngono kan ya aku nyontoh awakmu. Jak nyandi? Dolan no. Kek sing arep ngejak dolan nih sapa? Mana? Wah. Moyo nyebut ya. Mosok nih lek sebutane to, Dul? Nyebut apa to, Mbok Dek? Sembok omong lagi mah. Sadar diri, Mbok Dek. Lah apa rumah samu aku ra sadar, Mbok Dekmu ra waras ngono apa piye? Mbok Dekku sing cantik, samane sadar ya waras. Sing dimaksud kuwi sadar diri karo sampean kuwi lho, ngono maksude. Tapi ra nyebut. Lah kuwi lho sing tak maksud omongan kuwi meng lho. Alah mbok Dek, kok budek aku rasane sampean iki. Bila ana mau kuburan kuwi lho. Merok bruk malahan. Ayo ning koyo bruk. Atine iri bilang, Bos. Lah lek tenan to, Pak. Lagi dirasanipun kerah malih nika. lah yo, terus sing mbok omong nih. Lagi. Hah? Kowe parani mriko. Bu, Anak lanang mulai. Lah kok karo Bang Mandor? Monggo Bang bicara. coba. Niki mau kok sesarengan to, Pak? Emang aku pas ning omah, Nggih. ngumbah mobil, kok iki liwat nuntun montore rusak, karepku tak terima mulai, sesuk tak celuk ning bengkel. Kenapa kok dicelokne bengkel? Lah niki pernah saged nandangi. Betul tadi celone bengkel, Pak. Bensin kula tak tembriko mboten alate. Oh iya ya, awakmu kan yo bengkel. Iya, Pak. Lali aku. Bengkel kondang ngeten lho. Ya iki mejane ning ndi? Budhe kok ora dipasang nih kene. Alah niki wae asarasen Pak, hawane mendung mawon ora klotokne. Oh, berarti gak bakul iki. Bakul, tapi mboten enek mejane ngono lho Pak, mekan iki. Yo ora marem warung ora enek mejane. Nyerupute kopi piye? Le, jupuk junjungan mejane gono metu le. Ya, Piye to iki no? Wong kok jipukne meja malah dijipukne kursi iki piye to le jane sampean iki? lagi jule kene lho ya tenan. Ini banget tuh om. Ini. Meja mini. Nggih, kira nomor jam iki amohno kok. Kok meja. Jadi ponakmu ning ndi kok ora ngetok? Nika wau to mlebet nika wau. Lha mung ketok aku kok oleh pikiran mah enak apa? Ini nonton niku Pak amben dinten nih. Biasanya baru bareng kerah niku. Biasa niku punan. Biasa Pak, wong piring lho sing renek nyawane iso bentik apa meneh menungso. Ngono kuwi Budhe. Nggih no. Aku yo ora ero pikirku kok kono mung tak sawang yo damai. Tapi bar yo damai Pak. Oh, ngono ya. Arep piye-piye kula yo mbok dene niku ponakan kula Oh, wae masak apa, Bu? Ora masak, takon mbakmu kono lho. Nanti wae. Jero kae. Celuken. Mbak, Mbak. Jane nyapa ta jen bunyak ngono iki. Jane nyapa ta jen? Temanmu ramah saya. Oh, wae aku. Ora lah wong aku tas tangi kok. Bu kuwi no. Bu.
Budi. Budi. Iya, iya nyapa-nyapa. Bang bayi. Oh, ora pupuran ka tisu lho karena mari-mari. Jadi apa sing dipupuri iki? Rupane lho yo pangga. Yo usaha dul ngene. Oh, Bang bayi. Sampeyan mau masak apa ora? Masak apa? Ora masak. Lah yo roh dhewe takung barate terus pupuran kok. Masak alah. Iya nih arep metu lanangan ngendi? Pupuran kaduk kat subuh ora mari-mari. Lanangan neh. Piye? Sampeyan tiba ya golek to, Mbak. Alah, boten, Pak. Refleks niku wau. Iki refleks. Nggih, kadang yo galak, kadang yo halus ngono lho, Pak. Nyari kondisi. Iso molah malih berarti. Wis, sing tenang. Saiki golek maem ning njaba. Coba pundi, Pak? Wis to manut ae Bang Mandor, ya to? Nggih. Golek mangan ning njaba sing enak. Wis salin moga Pun tak ngeten mawon kula. ngono ae. Nggih. Kula sing tak salin, Pak, mengki. Numpak mobil lho, Pak. Ih, malah sampean sing ngeker ae. Boten. Buru we. Weh, kok malah bahas lanangan to? Petengku lho piye? Nggih, kula tak mendhet tas riyen, Pak. Boten usah salin mawon. Enggak, Pak, dijal. Sampeyan melok ora to, Bu? Sik dinteni sik nombok dene iki. Jane aku mau jak apa ora? Ayo, Jang. Sik. Iki engko pengenmu mak apa? Bakso ku apa? Rawon, Pak. Soto. Mumet iki. Mumet napa to, Pak? Biasane to, Pak. Kula lek mumet no, maem soto mari. Kuwi pangas soto ae. Sekali-sekali duwe bakso lho karo nom-noman. Mumet kuwi ora kok mikir bakso, soto, rawon. Ya napa to, Pak? Aku cuma mikir lah kok sing enek menune 3 macem kuwi mong lho ning ndi sing enek warunge. Soto mawon, Pak. Malah sip enak mengke. Hawane cocok mendung-mendung niki. Ngono. Ya wis, manut sampean, ayo golek soto ae. Yo, Mbak. Sama kono-kono nyapa to, Bu? Lah, Bu, gue magane nek ngarep kene. Apa iso? Iso. Loh, Ya lek tenan to, ngene nek buri kene karo aku kene lho. walah, Ngono sae. ya wis. Aku gak nek kono. Numpak kabeh. Pun. Sampun. Ya, Bu. Numpak mobil kabeh. Rono ae. Habis numpak iki. Arep nandi iki? Jalan-jalan no. Lah kula pripun to, Pak? Lah nyapa? Mboten dijak to. Lah apa sedeng? Ini pangku nggih sedeng lho. Wah, kok iya nyesek. Wis penuh Pak ngriku. Penuh. Kelebihan muatan tidak boleh. Ini mana giliran? Arep ngopi ya, Mas. Yuk. Ana tempat tutup. Sementara tak tutup. Wis sermu arep melu. Dan nggih no. Nek arep melu, numpak motor cah loro, terno ning mburi mobil. Ya. Ayo. Ya. Ya wis, ya. Ayo ditone. Nggih. Malah kok rem. Lah kok malah mau rem to, Ben? Rem biasa kuwi. Nyapa? Bensin tak iki lho. Ramangan lho ki kok. Ramangan ngene to. Taksi lho.
Amara gelem miseni kowe iki. Lah duwe kan duwe yo. Wayahmu mau banterne kowe. Banter lah besi encar piye to, Mat? Ya wong wis kadung tek aja lho. Lah iya entek terus piye? Ra iso mangan lho. Ora sida.